saya nikahkan, bude saya tercinta, si Sudalmaji binti Katosai Sudalmaji. Dengan engkau, wahai mas, ciri dengan mahal 1 ton batu akik dibayar tunai. Saya terima nikahnya Sri Sudarmaji binti Kartosari Sudarmaji dengan mahar tersebut tunai. Gimana? Saksi? Saya? Sah. Mas Judi, selamat ya. Eh, Mbak Ambre. Semoga menjadi keluarga sing samawa. Sakinah, mawadah, warohmah. Amin. Matur nuwun, Mbak. Ya wes, tak lanjut sik. Nanti, Mbak. Doyak bocil THR. Mas Yudi, orang Mbak Amri lah. Melayu Rana, diayak Nitra. Mana apa he? Mbak Amri, ada diuncali tangki. Waduh, weh. Semat, ndak mati. Waduh, Mbak Ambre lah mas. Ngapa? Main jalan THR barang. Waduh. Nita orang untali tangki. Waduh. Lah pengen apa ngelain Mbak Ambre? Pengen takon caranya dadi kades. Kades? Kepala desa? So mas. Eh, jawab sih. Asem, akeh temen sepur lewat dino iki. Dadi ra nyaman ngising. Apa maneh iki wae lah? Mas Judi. Ambekan, Mbah, aja koyo iwak rambekan. Lah, emang iwak iki rambekan po? Ya rumah sana ini kok bisa ambil anak banyu, Bo? Iya ya, Mas Judi. Aku lagi nyadar, loh. Waro, Mbak Ambre lah, he. Kae, Melayu Rono. Doyak bocil telu. Hah, Sun. Ano po, Mbah? Arep nyalon kades, Bo? Dikulai bojoku kan arisan. Wow, salah sangka aku. Akhirnya ijo. Suwi banget, ah. Kau yang ngenteni gerhana bulan. Asem lewat mana? Pisan mana lewat? Aku sameh ngising neh nang kene. Mas Iman, hei pengantin baru.
rasa suapian karo aku. Loh, loh. Kayak Mbak Amri doyak bocil telu plus aki-aki tuwek siji ngopo? Artis kae mah, wis ben, wis resiko. Serius, Mas? Aku takut tenan. Alah, dikira aku guyon apa? Ya ya, tak jawab tenan. Wiwit ringin kok ujug-ujug nang kono he. Ngeri temen sira Mas Judi. Rasa kakean alasan, dah ngomong. Bedul nang di wiwit ringin. Demi teh gue umai mengko. Demi teh wes tak tetep ke umai Mbah Samidi. Mas Judi kentir. Ana pocong dititip ke omahku. Awas sira, Mas. Yo yo, tak jawab Mas Judi. Ampun ampun. Dadi ngene. Mas Iman, selamat pagi. Mas Iman, selamat pagi barang. Hah. Bocil-bocil nek nadane riang gembira ngene, mesti ada maksud tersembunyi. Ana apa? Kok isuk-isuk rene? Nggih Mas, herku. Waduh, diskamat mamat. Heh, Mat, ra oleh ngono, heh. Basa-basi sik. Heh, jare ra seneng basa-basi. Jare come to the point. Heh. Lah riyo kan wis lewat. Lah kok gek njaluk THR ki piye? Ya wis tak ono lah. Mas Mamat, wingi sing ya wene THR mbok kapake nang sia. Betul lumai. Eh, ngawur bocah siji iki. Mas, THL, nek ya, omahmu dipalik. Pemaksaan sebagian dari kami. Preman, preman. Kae, njaluk Mbak Amri. Mbak Amri, njaluk THL. Entek. Mas Mamat, cekli tiang. Si, aku tak ngalih. Meh apa heh? Mbak, THL. Entek. Koyang ke mas? Heh? Mas mbak, cepet THL sak dulungi lobo. Entek. Mas Mamat, beda lumai. Siap? Bensin ku entek, nangisi sih. Lah gua apa sih Dotra? Jogo, bensin ku yang sekayat mas Ali. Loh heh, lah iki pom bensinnya entek po. Heh, aku ditinggal jauh. Lah kaya Mbak Amri kok lungo. Kan arisan ibu-ibu saiki. Mancing ah. Heh, Mbak Arjo Sudarmaji. Apa markon yang sayang? Nek pengen pancingmu selamat. Waduh. Golei Mbak Amri kon arisan saiki. Waduh. Rasa wadah waduh, dang. Waduh. Pul, mancing sih. Mengko tak susul. Waduh, suami takut istri po mbak. Berisik. Jo, turan tiangan yo. Kaya caci dia. Oh alah. Eh, Mas Judi. Sok ngerti ora? Hah? Apa, Mas? Wis sebelahmu wis balik. Wih. Mas. Hah? Apa sayangku? Aku tak pensiun dinas po. Pengen nang omah wae dadi ibu-ibu, ngrumat bojoku, ngomong anak. Gosip, yuk mancing. Mancing? Hehe. Aku jane ya manut sih. Nek pengenmu ngono. Ya wis. Sesuk aku tak ngomong Pak Dir ya. Muga-muga wae dia sese njuk pensiun. Heeh, Mas. Matur nuwun ya. Iya, wis saiki turu sik. Mas. Hah, apa maneh sayang? Ket mau ana suara krusuk-krusuk nang gendeng apa ya? Suara apa? Rana suara lho. Ana kok.
Paling ya kucingnya Mbah Bambang penean ngundok liangan. Ora, wong suarane seru. Masa sih ya? Iki mah udah koceng sembarangan. Koceng apa mas? Koceng garong iki mah. Weh, wadon. Aduh, konangan dewi mas Ali. Ayo kita kabur. Ayo. Kabur kemana weh?